Ponorogo murah, luar Ponorogo murah. Terima kasih teman-teman yang udah subscribe.
Oke. Oke bosku. Oke. Bagi kocok kok. Awake dhewe yo. Lah aku mau dudul pisan kok. Dudul kena lho. Dudul. Aku dudul pisan kok. Enak dudulan wong loro. Yang mun bareng. Terus. Ngapa kuwi? Mikir nang kene. Mi ini ngono. Oke, iya wes. Lah, kowe iki Gus. Iki sik isuk lho. Gus. Iki sik isuk lho, Gus. sik isuk ya sik isuk ning apa tak dudul. Lah aku mau tak kira enek derkuku miber. Kuku gundulmu meledak kowe ya. Kicau mania. Ngomong iso. Awake dhewe mau jungkir walik. Jungkir walik. Rono rene ruame domo. Tak tabrak tong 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 tu dentak dentung deh, tu dentak dentung deh. Lah kok kaya enek sitok to? Apa? Dem Enek. dem. Suara, Suara apa? enek kresek-kresek, Ya, iso obah ya. ning ora enek wonge. Apa kuwi? Mbuh. Kae oyot jati kae. Manusia milenium. Apa? Manusia milenium. Oh alah janungane tambah sitok iki to. Oh, alah iya. Lah ya botol kecap iki. Botol kecap. Oh iya. Ya, Madep Rono. Madep rono kowe botol kecap iki. Leleh. Monggo si badhe betane paut anak kita monggo. Monggo yang awake dhewe iki ditanggap. Lah iya. Ternyata masyarakat Sambet wetan. Sinoman Karang Taruna, bapak-bapak, kami tuwa, ibu-ibu, adik-adik, ora lali karo awake dhewe. Bener. 2020 nanggap awake dhewe. Ya. 2026 hari kemerdekaan yang sangat bahagia ini ya ora lali sik nanggap awake dhewe. Oh, jan luar biasa. Ning ditambahi racikan bumbune putu-putu kok tok iku. Apa? Lontong ora nek setugel ngono kuwi. Aja kaya ngono iki pinter iki. Engko atraksi kambis bumi ora lah kuwi. Monggo Bu, jenenge iki anu Bu dari Bu. Magicom sakti. Ning diorama itu awake dhewe kon ngene iki bahagia sekali. Bahagia selalu luar biasa. Kemerdekaan iki dadekno masyarakat sing kompak. Amin. Sing iso mikul dhuwur kekompakan Karang Taruna, desane wargane ayem tentrem. Betul. Monggo sing ning kene kemerdeka kabeh to. Lah iki sing ora gelem merdeka ketoke kelingan DRI. Yo, Wetan. omong genti. Ya, wis ngomong. Yo no lah. Nggih kagem masyarakat Sambet Wetan tak dongakne kabeh bodho guyub rukun. Amin. Rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Duwite akeh. Yo. Sawahe akeh. Yo. Bojone sitok. Nah, yo ngono lho. Sing akeh tak. Wes. Ipul kowe nyapa ning kono wae. Kene lho blekok motor iki kok anyar to. Kowe Dongane masyarakat Sambet Wetan. Aku wis dongane Mas Agus wis. Lah iya. Wayahmu pun. Wayahmu pul wae saurunge ora. Ndang ta pul omong apa? Kowe lek omongnya ambekono petacahe bener sak anu bisa apa lek ngarani kowe ambekono sik afas 1 2 3. Nah, Lho boleh Tapi ngono lho. sadurunge kowe iki ngomong. Kowe iki kudu fokus marang dayoh Sambet Wetan iki kudu fokus. Kowe kudu. Mulane kowe awali dengan bismillah. Bismillah. Pokoke kudune kowe sing apik nang gawe. Ini enggak lho, Bul. Amin. Piye to iki? Allahumma amin. Buta ndang didongane. Minion. Dongo. Adi we. Yo wayah. Apa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelum acara kita mulai, mari kita tutup ya. Hah? Nyanyi? Posisi halaman SDN Sambit Ayo, Wetan. pokoknya. Gus, iki kon nyanyi bintang kecil apa Agustus no Gus? Ibarat contohnya gini lah. Iya, 17 Agustus tahun 45. Itulah Hari kemerdekaan kita. hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Ayahmu gentan. Urusannya kowe. Garuda Pancasila, aku ramandu kamu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Meletus balon joglang. Udah lah, potongan yang kulit hijau loh. Nyanyi kemerdekaan kok. Wegi, Sopo nemen merton? udan biasmu. Ya apa? Bintang kecil, bintang kecil. Bintang kecil biru amat banyak amat kesiji loh. Amat kan dia Mas ya. Iki anu Gus, Iya toh. iki lek iki nyanyi iki ora tek nyantol randa nyantol iki jaluke diwehi pasar ngunut apa piye? Iya. Udah yo, sing penting joget sik. Joget sih, joget balik. Bangkar balik sik, joget sik, joget balik. Mas, anu Mas Wo. Nek bene, ayo. Baik kayo. Wayai tadi. Iki dosa karo cah cilik kaya ngono kuwi. Sing marai kowe. Lha iki aja kaya ngono. Kowe iki ora ngerti. Yo genah gonamu burung derkuku. Lah iya kek ngripu Lo opo? empret. Aja pret kok iki. Kowe iki aja kaya ngono Yo kuwi. apa? Siji. Ndok ilang sih. Oh, gampang menilang kok ndok yang siji. Ben ojo ilang karek ndoke karo siji, sitoke dadarem sisan. Iku aja kaya ngono karo cah cilik. Awake dhewe sebagai seniman ganongan lebih tua. Yo. Ki yo nuntun momong, Heeh. aja marahi ipul kademen kaya ngono mau. Kowe iki ngawur. Yo jajal karo ngono. Baru Yo jajal tontonono. kowe bar demok ngono kuwi urung iso bar demok remason. Tak wae contoh sih. Dhewe contoh Mas Josika kene. Bare kuwi, Bare aku kene, Pul. lah Nah, wis kene. ojo
nyepelekne ndek iki. Lah iya. Awake dhewe wong sak menimbane jate, sak menimbane iki lho. Piye? Kuwi sik kalah awake dhewe. Manute karo Ipul. Manute karo iki. Lho. Oh, delon. Yo. Iya. Ya yo oke yang udah oke. Ayo oke. Udah kita. Sari Eko.
yo. Ngapa? Wes, sapi ngemiana. Main jaluk mie, iya le mie aku le mie imitasi le. Mama. Sik mata sing enak karo ndang. Iya. Ya, ganjel ora le. Iki mah musim karen ora to jane iki. Apa mau sih kecepet? Sik apa? Aduh tak blek lu. Aduh kok ngono iki ya Allah. Merucut adile. Lalu lu ora pada kelek. Ini jempet. Iya. Ini nguyuh dhewe. Ya. Nenek gendong. Ya telah. Anu Pak Polisi nyuwun sewu, mbok bilih mesake anu peluru. Mesake peluru. Iki jane sunat krung to. Delok to? Lu tapi kayak tok bakal nih ya. Ini. Ya. Namanya siapa nih? Namanya siapa? Apa Mang? Yang buat jeneng itu siapa? Nama. Namaku Ipul. Kelas berapa? TK. Sunat belum? Udah berapa kali? Delok jadi. Iso padha nyritaki lho Mas kamu. Apik. Piye? Sesuk ning omahku ya. Lumayan lho. Ngopo? Nek dienggo ganti jowo. Aja kaya ngono kok iso. Yo iki dhisik iki zaman aku gardeni Mas. Iki aku bidan. Basoka ya. Basoka mbakmu. Bidan terus. Iki. Terus
kaya anu boneka ning ngarep mobil iki lho ya. Lah iya. Rondur-rondur ya. Apa? Ada berono ku rada medun. Rada medun. Ini Bapakmu munggah. Dah. Lepas oh. aku nek gajah iki aku yo mau numpak iki. Lah iya. Aku suka aku njaluk aku yang milih. Lho kuwi delok koyo ngono iki. Dah. Bintang tak deh. Iki dadi gajah, ora dadi gajah. Iku dadi kucing, dadine ra gajah. Nih, anu Ipul, rene jajak. Yo. Jadi tak susah nih. Iki mau saka bapak polisi dapat hadiah nanti 50.000 kita gawa medite. Nah, tenang ge. Padake tenang. 50.000 saka Mbak Lurah karo Mbak polisi. Mbak polisi. 50.000. Mbak Lurah ya kok sing ceblok itu. Mbak Lurah enggak wonten mriku. Tak ora iki. Sarate opo sih? Sarate koprol ping 12. Kopro ping 12. Ji, loro, telu, papat, lima. Ora kok lima jangkahmu kadoan sakmono kuwi. Sakmene lho siji, loro, telu, papat, lima, pas kok kene. Jadi kalau gak ping 5 iki koprol sak karepku, pening kok koprol 50.000. Iya. Ayo, ndang. Iya. Bobo. Bobo. Aturkan Bobo. Terima kasih. Oke. Ayo Bobo. Oke. Dia. Nah, kayak lama bener. Saya ketemu. Iki bolonge sapa? Bolonge sapa? Iki mbok dadi setrome dhewe iki. Ndang bolonge. Lah iya. Bisa. Dikandani bolonge. Yo, 1 2 3. Mbok tinggir aja. Wes. Nah, 50.000. Iki nek hasil 50.000. DP-ne Mas. DP-ne piro? Aku DP to. Ora seblak iki lho. Hasil 50.
Sik. Ya ya lanjut dong. Nah, iki DP niki. Gabus ya. Sik ah, kene mengke. Oh, nang kene. Lah baru lempeng maling. Iki gue lagi. Ini omong kerjane. Ini boros. Cong piro? Ya. Kasih sakat. Kasih sakat. Dulu. Boy, sawi. Nah. Kurang pira dadi kurang pira? 30. Kurane Apa? dulu ucape dipendem. Lawas kae. Kurane api. 30. Karena aku. Bang Lurah. Kira ora Bang Lurah sing ndi? Aku blangkon lho kae. Iki kok. Ayo. Bang Lurah. Bang Lurah, Anggenipun kula mriki koprol sampun rampung. Kula badhe nyuwun pamit. gak dalu sana. Badhe nyuwun 50.000. Ana ditarani. Salaman sik Romo, salaman. Salaman. Masa iya? Enak ya pusat-pusatnya. Langkonan ki songkokan celuk. Langkonan endi to? HP belangkonan. Ah, iki Salim, Sugeng. Salim. Ini. Nah, ini. Nah, tambah. Star. Ini gawa pira iki? Delok. Gawa pira iki? Delok. Jebul. Ki gawa 20 ta? Lah kamu pakai kurangi pira? Kurangi 30. Berarti 30.000 rene. Nah. Lah aku jeli 20 ae. Lah iya. Berarti. Lah aku dingi utang aku bensin 50.000 ngono kok. Ngene. Ono apa-apa? Kenapa ora? Ora. Men. Ono piro? Men piro? Bosok. Malah njaluk nih duit tok iki. Ibu ora tau wae yo. Iki wis oleh lah. Minangka anu yo kek nikul matur suwun lah. Oh, itu satu pasar. Lha iki dikira grepetek. Kalau kira bebek, kulo aja lali utangmu 10.000 dingi. Yo, matur suwun niki gurung gumantung matur suwun kagem Mbak Nasir. Jati dari Danyang sudah hadir juga. Betul. Gilir gumantung Mas Agus. Tiang sambit wetan gadah acara nggih nekane dulur seniman reog saking Ponorogo, luar Ponorogo enten dadake sak monten bawane. Singkat padat pokoknya gegayuane rata. Ayo Mas Agus dilanjut neh. Cek digebyakne dadak merake. Oh, Mas. Videonya besar lagi, tapi dari YouTube-nya live-nya